Lah sapa kamu? Niki Ndara Permadi petuk karo Pendhita Buta. Rodok lawas. Banjur mbah gelut kok. Pancakara, Ndara Permadi digawa. Angin angite Arom-arom lumrang Banjaran Sari angin angite milih Aku iki mapan ana ngendi pangrasaku kaya ana jroning alam pangimpen iki ana petamanan kang indah lan iki ana wanodya kang ayu tanpa timbang sira iku sapa sang ayu inggih menawi ndangu kalian kula nami kula Asmarawati inggih Mambang Jenyandika kok kados kula nate sumerep panengah Pandhawa Raden Janaka Permadi ya Harjuna sing reksanan kum kenthonging palawapindha wangsiting kakung karagan anjra sabdaning sata kakaluruk asawuran samono panmeh rahina meka kang katon sumirat sekar papunden Sri Kresna
Paduka sang minuliyeng jagat. Waleh-waleh menapa inggih Paduka Raden Permati keng tansah cumantel wonten telenging batos kula inggih labet Paduka tansah rawuh wonten ing pangimpen inggih ing pasupenan kula Raden. Waleh-waleh menapa kula menika sejatosipun atmajanipun Sang Brahmana Wilawuk inggih Sang Anggara Parna. Raden, kula nyuwun gunging samudra pangaksamitine. Anemahe lelampahan ingkang kados mekaten tumrap Paduka awit saking pambudidayanipun tiyang sepuh kula. Waleh-waleh menapa kula badhe prasaja sejatosipun Kanjeng Rama Penemban namung anuruti menapa ingkang dados derenging manah kula. Anggen kula kepengin nanggulang tepang angladi wanoh kalian Paduka Sang Satyaning Rat. Dene sakmangke kasembadan menapa ingkang dados pangidam-idam maning manah kula. Nyatanipun Paduka Raden sampun kepareng lenggah wonten ngriki, Raden. Iya jagat Dewa Bathara. Banjur apa karepmu? Lan persajan bae sekawit tekaku ning ngalas mertani dinuwa dening wong tuamu Begawan Wilawuk. Aku iki sing ngayati pakaryan babati alas mertani. Aku ora gelem mundur malah dadi bondo yuda nanging jebul aku keseser kelawan yudane wong atuwamu. Rumangsaku kaya ngambah ning alam luyut, weruh-weruh aku wis ketemu kelawan sira. Inggih, Raden. Inggih, waleh-waleh menapa? Waleh-waleh menapa? Setyaning manah kula namung kepengin badhe masrahaken gesang kula sawetahipun. Kula mboten badhe isin miwah wirang ing atasipun wanita lajeng andhawaken ginem ingkang kados mekaten. Nadyan to ketingalipun saru nanging estunipun sedaya kala saking awrating sih miwah ageng ing katresnan kula dhateng Paduka Raden. Mila nyuwun pangapunten Raden. Menapa wonten keparenging penggalih Paduka nampi pasuwitan kula Raden. Aduh yayi sekar wonten menapa Raden? Rasa kutum lawung. Aku kudu wangsulan kepiye kelawan jeneng sira, nyatane tak sawang sikilmu ora ngambah lemah. Raden, nadyan to kula mboten sami kaliyan andika nanging ageng ing sih katresnan kula ingkang badhe manggihaken lan manunggilaken kula lan ndika Raden.
Janiyaning talaga kadilangit mambang tanpa wulan upamaneka Bintang tulya kusumaya sumawur melu rono Ragong melu Kang ya melu ya disuluk-suluki ngono Kang yaning talaga kadhi langit yaning talaga kadhi langit wedange Joko Nower wer apa nduwer lho nduwer Jakarta Ndara Mang Tampi Gus Kakang Semar kok wis ning kene sing dirangkul ampun kula ni ndang cek ngoten mawon sakniku nek kalah cepet kalah dadak nganggo sanggit kelempit disikan wong nek kira-kira atine iki calep gek cek piye tro nek ngelmu cocok ngelmu iki cocok apa selak tuwek no tembung nek iso selak tuwek menapa timpun tampi iya tak tampa wah wes mokluk dong apa kuwi dong alih rono truk piye apa renek demit elek-elek demit elek oh Raden walah kucuran tanpa nembung wong tuwa kok ya apa anak wedok duwe penjaluk kon nekake Raden Permadi nek ya ora ngene iki cacakane wah ya aku wong tuwek sing gedhekke kowe ya kelangan Raden Tampanono iki nek kowe wong sekti
Menika nggih nggih menika. Panemban aku kok ora ngerti mawana ula gedhe pitung bongkot ta mrawasa marang aku. Nanging jebul bareng tak lepasi senjata saiki dadi kaya mengkene iki apa? Ya iki naminipun yen pangapunten ya kula sakniki basa kalih ndika. Kok ngono nggih pun mboten sah diitung. Niki oyot Bayura. Watu Timpuru lan Lenga Pranawa. Iki sejatosipun menika pusaka ingkang ampuh ngedap-edapi menawi dipun tamakaken badan alus badhe lumpuh tanpa daya nggih. Menika kula aturaken dhateng Jengandika. Lire piye sira badan alus nanging kok uga menehi piranti kanggo nyirnakake badan alus. Nggih, awit kula menika utusaning dewa kenen sabiyantu dhateng andika Raden. Ngaturake gunging panuwun penemban. Nanging aku kudu ngrampungake pakaryanku. Sabiyantu marang kadang-kadangku. Oh nggih, mboten dados menapa. Kula ingkang badhe ngawat-awati nyuwun pangapunten. Wana menika wana gawat saestu nggih. Ingkang prayitna ngatos-atos. Raden, kula nderek Raden. Kowe aja melu ya, Nok. Iki durung titi mangsane mengko ndak nyrimpet-nyrimpeti laku. Nanging mangke menawi Raden Permadi mboten wangsul mriki kados pundi. Aku mesti bali mrene. Kowe engko ya bali rene ra, Gong? Bali. Ning ora kabeh lho, Truk. Gol sebagian. Oh, bocah ra. Ingkang prayitna nggih. Punapa mira ingsun prihatin Mas Bogo mijil Puntadewa kula wonten dawuh sira iku yen tumandang nganggo rosaning awak yekti beda kelawan Si Bratasena lan Permadi. Yen kae prakosa nanging nadyanto sira ora makarya nganggo badan wadak nanging sira uga bisa rumagang gawe kawula nuringi kejaba saka iku pelengna ciptamu mung sadurunge kowe bakal tak paringi piranti ya kuwi Jala Sutra. Jala Sutra badhe kinarya menapa yang aja nganti mbabati alas kuwi gawe pepatining kewan-kewan ingkang mapan ana ing alas iki mengko mundhak cures anak putumu besok bakal kepaten nobor ora weruh lutung kenas srenggala lan liya-liyane kawula ninyi wadah ana dhisik nganggo Jala Sutra.